milujeng dalu Pak Minto Sudarsana dalang idola Jawa Timur Waduh-waduh pripun waduh. kabare dhaspun pikantuk donga pangestu penjenengan widodo lampah kula boten wonten alangan setunggal punapa Amin dipun paringi seger sehat lancar samudayanipun Mas Leres nggih Pak Minto waduh, waduh, waduh. luar biasa keadaan dalu punika warga desa Sambirobyong guyub rukun nunggake tekad nunggalake sedya ngenipun bersih desa ing dalu niki Leres bersih desa tegese ngresiki ijiwane ngresiki lahir lan batine supaya ora suker sakit adoh saka rubeda adoh saka memola manggayo basuki widada kalis ing sambekala. Uga diijabah dening Allah taala nggone kepareng ngadani bersih desa ing bengi iki. Leres guyub ah. rukunipun sedaya para warga milai saking punggawa pusaraning Praja Tulungagung sami lenggah sami mirsani sami ngestreni anggenipun panjenengan ngringgit dalu punika rumangsa so bombong seneng Mas Yuda merga nggone nunggalake tekad panjenengane Bapak Lurah Bapak Kepala Desa sak Perangkat, sak staf uga sak hmm. lembagaane yeah. disengkuyung warga masyarakat kabeh hmm. asa eh, ingga sukses beniki nggone kepareng ngadani bersih desa Masida. Saiya sae koproya manunggal ing tekad manunggal ing rasa antaraning perangkat desa lan sedaya para warga sineng kuyung para sepuh, lan para kaneman padah pam hari ini saged ngawontenaken bersih desa kanthi meriah. Mergo kepingin leluhur kabudayan sing adil luhung. mergo pancen warga masyarakat Sambirobyong iki peduli banget karo budaya, budaya sing patut dijunjung tinggi maksudku. Darwuhipun para pinter. Kancamu lho enak ngomong. Nyampo andi iki ngopo? Omong ya ngomong to kok. ngomong. ngomong. Rum puncaraneng bangsa dumunung nang luhuring budaya. Darwuhipun para pinter budaya yak. Merga pancen kabeh kuwi dadi TKT warga Sambirobyong Mas. Leres, Pak. Wis dadi tekate saben taun warga masyarakat kene iki mesti ngenekke bersih desa. Merga rumangsa dadi wong Jawa, urip ning Jawa sisih wetan. Nah, wong becek bakal ketitik, wong ngolo bakal ketara, wong temen bakal ditemu sing tekane. Nah. <tik> Sampeyan arep ngomong? <tik> ngomong, Pak. Ah ngomong ngomongo. Nggih. <tik> Awet aku.

Nge, Niki bapak kan nah, perkawis. Insyaallah wong kacanya nyambut gawe kok malah ngondel dhewe. Kaca seket pihin, bola boleh bujui gini terus, aku <laughs> Niki ngembok bapak kan bersih desa. Alhamdulillah, Niki yang penting niku kan lah keterangan ini pun. Awek nopo tuh pak keterangan niku sakit maringi, piterang di para warga ini pun supaya pemikiran ini pun sakit terang. Melayu buatan terang kan maka pemikiran ini pun buatan sakit terang beneran katanya pak. pramila panerangan ini loh pak, penting pak. Terang ini kan agak menika saged ngerangaken sakit ngerangakan hujan kali ngerangakan lampu ingkang kan petang-petang ini kok mas. Jadi, jadi keterangan menika penting. Awet ngopo to pak, terang niku pak. Jadinya lah buatan beres-res pak. Terang ini kok lah. Mau gini pun di Pak, terang ini kok lah, ini pak. Amin toh. Pak. Jarene ngomong dhewe. Mas, aku ngomong iki mbok ya dibaturi. ora? Mas, nek aku ngendikan karo Pak Dalang awakmu kuwi paling gak meri dorongan nang aku ben aku oleh ngaturke antur pambagi harjo iku iso apik ngelmu. kon meneh dorongan pak minta. Nuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lak Niki ajarin bersih ah ah, bersi desa sambi lontong, mugi-mugi desa sambi lontong. Mereka juga, heeeek. Sambirobiong. Sambirobiong, Pak Kepala Desa A. Ah Krisjon menikah, mugi-mugi Pak Krisjon. Mereka juga. tak tahu apa itu Jari kan kaya dorongan, piangal lah. Ini janganlah tidak ngomongan lah. Oh aku ngerti maksudnya kalau tanggap, Pak. Terus berhenti. Andi, ini lah seorang pelawak, seorang seniman. Jadi, nek ngomong, ini kok ku awal-awal kudusong ngegongi. Oh, lah, kuih sentak masuk-masuk mas kuih. Mau nyocok Arab, no? Iya, iya, kayak kuih, loh. Iya, iya, iya. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ini bersih deso. <tuh> Mugi-mugi, sagetok wargos, ini pun. Oh. Ini pun bersih desa ini kok kawali jengan ini pun, sami ketoto, mureh, biso, tenteram, mulia. Oh, iya. Hei, wis sampe njaluk bayaran degelan tak tawapuk cangkemmu kowe. Piye ta piye kok angel ko kok angel kok angel men mesti. Wayah e gendhing ra ngegongi, wong ngomong digongi. Karepmu piye? Karepmu piye? Mas, mas ngene le mas, mesti ben ra ben ketok gayeng mbok yo sahur manuk kowe lho. Oh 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 sahur manuk. Nggih paham Pak minta paham. Paham, paham. Angel pokoke hmm. ten atene antene musuh degelan kulit ireng iki. Iya, mau dibacain apa-apa yorap di rapati bangun. Rapati bangun, sawah airang, lambine kuning kayak madu mangsa. Duh, <laughs> ngenyekmu lah mas, mas. Apa? Yang paling wadaanmu lah, murah. Ngenyek, warang gono wadahnya larang. Paling tidak Sariayu, Marta, Tilaar, Viva pun. Desen lah tulip, wadahnya larang. Kabeh kok bisa. Wadahmu wadah apa? Wadah sponsor TV, wadah apa? bedak pun wajah hitam jadi pauti. Kedak pon wajah hitam, jadi pautih. Laki kok gak putih? iki keliwon nak, mas. Kedak ngalih Kedak pasaran, nih. Mas Yudho, penjenengan tindak merikiwau buatin keblasok-blasok. Boten loh. apal kalau kele Sambirobiong. Pun apal? Pun apal saestu. Oh, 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 oh. Nge -nge -nge -nge. Daerah Niku wis. Oh, daerah Sambirobiong, ini ko paribasan sawah tegal loh, kok, ya. Pak kepala desel, ini ko, nih, kalau, Kepala dino Kepala desa Ayo pak kepala desa nyewakno desel wak ngaku roh kenal lo Ngomong -ngom. kata Arakwe sakrap, nerasalah bapak Muhammad Sinten pak Hayam mba Wek wak sok eh eh Gue ayammu ngomong ngapal jenengnya kepak kades orang regi Kesupen saking suwi ora ketemu Jadi biasa tuh negok ee ketemu suwi kok ee Gitu pak minta Nah Wek gak ngumun Bapak Sinten pak Bapak Muhammad Akris Riyanto. Bapak Muhammad Akris Riyanto oh. niku nek kalih kula pun kanca plek. Oh iya Mas. Malah kula niku king ngomah niku kula ampun rengeng-rengeng Reng kula Reng -reng. ndamelke puisi kagempak Pak Kris Saget. Saget. Coba le bisa so, kaya ngapa. Nek panjeneng iso panjen bener-bener dagelan asik dic. Lah, asik dic. Mbang ape joget joget yo ape iso apa puisi aku juara puisi tingkat RT yo lele macem-macem lho oke Ini juara tingkat RT mbok pamerne to mas lah kowe apa lho juara lari diingin untuk TV mas lho awakmu juara lari untuk TV pesertane piro telu sapa ae aku terus polisi karo sing duwe TV lho <tuk> <tuk> ngapa <Hanya tuk> to awakmu Am juara lari. Lomba lari untuk TV. Lomba lari untuk TV. Uh -uh. Pesertane pira? Telu, Mas. Sopo Aku, terus oh. Pak polisi, terus karo sing TV. Sik, sik, kuwi kudu enak segi penggenan kuwi. Kuwi jenenge maling goblok. Ora oh, maling, Mas. Lah ngapa? Iki lomba mlayu ora nak sing nyekel aku. Dadi aku entuk TV. Aku ora maling. Lah wi nyolong tipine wong Penting aku lak ora senjoget godak. Wong aku mlayu kuwi bawa anter. Jenenge maling. Unang unang lomba. Lomba. Eh, kentongannya Pak Lurah jadi cekli lo. Kau wedok seneng ini Lurah kapok lo. Ngabur ngabur ngabur. Kentong <laughs> kentongan balai desa. So, Ayo kentongannya Pak Lurah. Bulongan ini gede ni saya mohon dah neo tutu eh. Ayo. Eh. Jangan rawum. <laughs> Kulo damel ni puisi kah gempa. Nah, coba kaya ngapa? Kepala coba. desa. Iringono. Iringi. Lagu apa mas? Ya terserah tuh lagu yang sesuai kanggo puisi. Deklamasi tuh? Deklamasi. Oke. Okay. Oh, iringi. Siarno, siarno. Uh, Bapak-bapak, ibu-ibu. Sikilku pak, rantuk melebu. Mas, tak siare mas. Nah, iya enteng. Saudara, saudari. atau bedah ngarep nguri. Ladies and gentlemen. Ladies mangan permen. Muslimin dan muslimat. Jangan kawin sebelum sunat. Yo, wis ngono iki. Siarne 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 kok. Bapak, bapak semuanya juga ibu-ibu sebuah penampilan dari Yudo yang baru saja lulus dari penjara Hongkong Kong. Lah tak kapok sang kowe wong edan iki jenenge. pamer-pamer ne ning ya, kowe senengane. Tahanan luar negeri. Publik kowe. tapi tahanan lho Yang akan membawakan sebuah deklamasi buat Bapak Lurah, Pak Kepala Desa, Bapak. Kepala Desa Bapak Kris Subiantono Chris Mpu Gandring Chris Mpu Gandring Chris <tuk> Nogo Sosro Sabu Inten Pak okay. Il Pak Lurah yang beli tak Pak? Muhammad Akris Rianto yang beli pak? pak, Pak Lurah Pak? Pak Kades Oh Anu Isah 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 Kompak Mabul. loh Ibu-ibu anggota PKK <tuk> <tuk> Jilbapai abang kelambin ireng di sawang kok sogok tunteng loh Oh akhirnya kok Ayo Iringan musik Ya diringi coba Indonesia tanah air be Bapak kepala desa pujaan Bapak Muhammad Atau Agres Rianto jaya, dan ya Kau korbankan jiwa dan rakam demi membangun desa Daerah pak Sambil robyong Majuan jalan Pembangunan yang ada di desa sambil Robyong Maju pesat Dari bawah sampai atas Dari warga kecil Sampai masyarakat Semua maju Di bawah kepemimpinan Bapak kepala desa Muhammad Akris Rianto Di hari itu Bapak Muhammad Agus Rianto sampai Jasamu akan dikenang sepanjang masa. Terima kasih. Iki lho. Apik iki. Ayo. Saiki Gendhi Andi. Ngono toe Mbak Pamirna. Lah bakmu po iso njajal. Oh, di sekolah desa. Hmm, Pak Kades, Pak Kris Rianto. Ora kowe padimu. Semuanya menjadi besar termasuk kentongannya. Halah-halah. Kene lho, maju kene lho ben lho. Kene lho. Pak Muhammad. Pak. Nah, oh, rata maju. Pak Kris, Pak Akris Rianto Ha, Kris si Allah, ya ampun, sirah kok kaya kijing ta. <tuk> Te wapoe kijing-kijing. Kok enak ta model sirah kaya bluluk <tuk> <om> ngene. <nih. tuk> <tuk> ben kentongane. <tuk> Papaan ra tau wa Pak, pak Kades seneng lho roh sirahmu dituku. Kae seret-seretan mas? putrane. <laughs> Masamu <muklu> kulit jeruk lho <laughs> Ayo ndang sing apik. Ayo kaya ngapa? Lek ngetokke puisi kan Bapak Kades ambirobyong. Ayo. Pak, aja oh, nganti awakmu ngisin-ngisini. Tenan to, Mas? Daerah kene iki daerahe wong seni, daerahe alim ulama, mulo tembung sak tembung ngomong sak omong kudu sarwa diatur, yeah. Betul. Mm. Kudu sarwa luwes. Tindak sapencak tembung saklimah limah jumang kae suku aja nganti natoni karo liyan. Iya wis jenenge menungso. Cerewet kene. Ha Menungso kang pignu kuwi sing migunani tumrap. Heeh. Mas kapan? Lah iku tak siarne iki lho wong kok -e. ngomong kok kalah kesaingan iki. Angger nesuraine mlumpuk. Mang Tahu mecer-mecer totoli pitik. Rite ni sampe ganggu. Ayo, Ayo, Dan, coba. Ayo, Ayo diklamasi Bapak Kepala Desa. Pak Akris. Abang biru lampune diskon. Pak Kris abone ning diskon. Awa... Guru. mikir bojo loro Pak Kris bojone ini loro kok Aceh tak apa-apa Bojo sing eno Pak Kris bojone ini eno Kalau disayang Pak Kris bojo dengan bojo Pak Kris bojo ini kuali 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 kuali. tua jalan dicepit di cepit lawang Mas, iya tapi iya Iringanmu e. lho Lah iringan sing piye kurang piye jajal kurang piye Mosok diklamasi kades kaca bojo loro lho Kurang kurang menghentak Bu, yang penak sesuaikan karo deklamasiku, toh. Yang menghentak iramane. Aku malu, lo, mas, yang ngeluhin. Iya, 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 paham, paham, ya iya, iya. Ngisin, menghentak, ya. Iya, entang. Hmm, Pak Kris. Hmm. Pak Akris. Manu'e, manu'e, jucak rawon. Pak Akris. Jucak rawon. Adalah duwe manu'. Bungkote. Pak Akris. —Gututih, singakeh uluneh— —Pakris, uluneh huakeh! —Kedikoyang serr— —Kedikoyang serr pakris, brodoh deweh jeh! —Bihet, bang, anggel! Anggel lagi di minggu— —Ici, Bocahki, diklamasyo rapatnya iso. —Deklamasyo nembang lah ya, nembang. ular kambang, ini kau cengkok— Cengkoknya ular kambang, cakepannya cucak rawo. —Apa iso, apa isa —Ayo, coba. Aduh, ya ampun Pak, lagi ngerti ki aku masalah Gusti nyuwun ngapura, Gusti nyuwun ngapura ya ampun Gusti Astagfirullahalazim. Ya Allah, jenurun anak putu ya Allah. Gusti, ngapun ya aku wedi kowe kuwi lho goblok kok Aku ya wedi ya. Gila aku. Nuwun sewu Pak, niki menungso mboten sadengah menungso. Unyeng-unyenge Pak. Gini ya, gini ya. Lumpur. Ku tak idoni melonyah lho. Kowe kulo apa? Bocah habape kaya solar. Ha. Buatkan salun perai menungso. menungso ini unyeng-unyeng lak setunggal nopo kali. Niki manusia luar biasa unyeng kunyeng pak. Eh Eh cici. Pitu. Eh lu eh. menang. Ciro lu <laughs> enam uh. itu. pak. Kau masih cici. kok Sampai nih pak. pak coba bak. Coba ini. mesti. masya Allah! 10 Mas Yuda. Napa nggih 10. Jajal. Ji ro du pat mo 6 8 9. 10. Lho lho iya iki. Heeh. Wong iso kaya ngene to nyung-nyung e nesu nesu ben nesu seneng karo kamu sirahe bentet lah aku ki membuktikan menyatakan njajal kabisanmu apa menyatakan iki paling gak awake dhewe ning kene bersih desa lho mas bersih desa wis do, jelas ndongakno kanggo leluhure desa so, Sambirobyong mm. sing wis mbiajah Gusti so. diapura sedaya dosa kaluputane dipapanke ana suwargane Allah Kang Maha Kawasa so, awit dungane para warga sing mapan ning Sambirobyong didongake muga-muga peteng dala, peteng dalane dala ciut kuburane muga-muga iso kita ndonga lho diampun becah iki iso ndongomu iki lho pengen kuwat ya koyo muga-muga peteng dalane ciut kubure Wah, wong roh malaikat ditulis we. Tulis piye? Kocluk hmm. ngono. kok salah piye? padang dalane jembar kubure, kok iso nah. peteng, peteng dalane ciut kubure. Donga sing kleru. Kok iso donga kleru. Sing bener kuwi dalane ciut kubure, kok iso. Mayit mesti slamet. Kok iso ngono? Kuwi njajal. Nek padang dalane. Hmm. Dikubur plek malaikat teko. Yes, dalane padang ketok. Uh, iki mayat tanyar, uh. oh, Wah, iki mayit anyar iki. Wah, ora senyap gitek.

lepek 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 mayit ajur ajur ya nek ciut kubure slamet kok jawab pertanyaan ga iso malaikat nyro godhot tek kecantol duh kecantol ngono Mas Yudo moga-moga nek andik tiwas mati okay. didongake peteng dalane ciut kubure amin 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 nggih amin, okay, amin. amin. Ya ora ngono ta <laughs> Pak. <pali. laughs> Piye jare mosok malaikat mbok apusi iki lho. Wong iki nyuwun sewu Pak minta. Khulunafsid uh, uh. dha'i hatul maut. Uh. Kabeh sing enek nyawane iki mesti bakal mati. Mulane urip ning alam donya golek osangu kangu besok nek bakal mati. Wis ngerti Mas. Lah ngomong ngono tak takoni ngerti apa ora. Kene okay, boleh dicoba. Kene aja dicoba bakale bakale mati. Sing digegem wong mati apa? ngibadah sing akeh salat limang wektu. Hmm, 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 kedauan omonganmu. Ngibadah sing akeh sedekah jariah salat limang wektu, hmm, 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 bekti karo rama ibu. Terlalu banyak teori. Lho, piye ta pertanyaanmu lho? Wong urip bakale mati. Sing digegem wong mati ngibadah salat limang wektu. Nah, lah ngapa? Sedekah jariah alah kaduan, Mas. Lah wong urip bakale mati. Lah mongko wong mati nggawa sangu. Betul. Sing, sing digegem wong mati apa? Sing digegem wong mati kuwi Jangkrik digegem wong ya mati. Semut digegem wong ya mati. Walang kuwi digegem wong ya mati. Sing digegem wong mati. Siang. Hmm. Krek, sret, mati. Semut ya sret, mati semute. Wah, berarti nek ditekoke Gusti Allah andik, yes. apa sing mbok gawe saka alam donya? Wong kok isa, wong urip bakale mati mulane kudu duwe sangu. Wis ngerti Mas? Apa? Wong urip kuwi bakale mati. Iya roh, nek wong urip ngerti dalane mati wong urip kudu ngibadah, sedekah jariah, salat limang wektu, ngamal sing akeh. Kuwi liyane sedekah jariah, salat limang wektu iki perane. Ya ampun angel omongan karo cah ireng ya ampun. Wong <laughs> omonganmu gak realita lho Mas. Ya bener roh, dalane mati wong kudu ngibadah, sedekah jariah. kuwi kurang bener Pak. Sik, saiki ngrembug Aku tak tekon lek kowe dagelan sing pinter. Nggeh, okay, silakan Pak. Jatining urip dununge ning endi? Jatining mati kuwi panggonane ning endi? Jatining urip du menika dumunung wonten ing raganipun manungsa, jatining pati menika dumunung neng... anu Pak. Kuwi Jati ning urip menika manggon wonten ing gene alam dona jati mati alam swarga Pak. Alah wis ora salah kabeh. Lah sampeyan saged Pak. Jati ning urip ki manggone ana alas. Lek jati nah, pati mati kuwi manggone ana mebel. Sik to iki malah kocluk meneh iki malane jati ning urip kuwi manggone ana ning ndi jati ning mati manggone ana ning ndi. Jati ning urip urip manggune ana alas jati ana ing mebel kok saged Pak Lah ya isa ya pikirene dhewe Oh ngejak ilmu tuwek Pak Minto minggir wek, minggir weh Pak Minto heeh salu maeng bantola ana wujudan monco warna kapidhak kaki turangga yen dirasa sedep rasane wis ora nutut lerenno dadi dalang Sak pidhaeng eh yo Raisa isa sampean. Salumeng Bantolo no wujudan manca warna kapidak kaki turangga yen dirasa sedep rasanya. pucet pucet kristal. ta. Jelas pucet. Ranut ket muleh terus kerokan dek wonge. Yen kapidak pucet rasanya. itu. Ah, eh. Rasa melak-melak. Aku rumangsa ra isa saiki jawaban dhisik. Kula saget sing bedai. Saget. Ah. Sambel. Lha nah, kok omong sambel. Ngeti kek. Salumeng Bantolo layah cowek wujudtan moncowarna lombok tomat bawang brambang dak kaki turangga hulek hulek yen dirasa sedep rasanya, enak rasane pucet pucet wis lah pucet teh pucet wis terus kerokan dek tenan aku iya iya, iya. menawi yekti-yekti panjenengan sekti mandraguna jaguning para diwo. paribasané wong wedok apa? Tebasane kendil. Apa? Bek kecangking kontong. Ke <tutuk> <tutuk> oh, guys. Iye ta paribasané. Paribasané wong wedok kaya kendil, bek, bek. kecangking kontong. Kecangking kontong kecangking. <tutuk> lah ngono mbleset Cepet ya lo, Mas. Paribasané kendil kebak kecangking oteng kesange lah alon-alon nak ngomong na leset bedhe ono ben kapok ya ben nek nek opo mau sik lalah sik gendi aku kiblat papat lima pancar telu turu ning atunggal dilempit dadi siji lebokne ning neraka utawa ning neraka jahanam metu dadi layang wasiat apa jajal spk b Ngapo BBKB? Di lebak bang. Metu untuk duit. Eh, oh. salah. Sambel. Ngapo sambel? Kengdil. Duduk. Anjing laut. <laughs> Dalangnya bedo. Dalangnya bedo. Kebak. Halo, kenapa pak? Sik tak amu sik deda? Jelas no mau, pertanyaanmu ngopo deda? Pertanyaanku mm -mm. Gampil pak. Ngopo? <susuk> <susuk> kalau terbang, kalau terbang berbentuk bintar, kalau terbang berbentuk bundar, bundar. kalau banyak berwarna putih, kalau tinggi berwarna hitam kemerah-merahan. Tapi kalau malam menjadi lilin. Ora oh, iso mudun dadi lurah sesuk. Eh aja to, aja ngawur ae. Iso blonjoku bengi iki pek, Pak. Aku ora blonjoan ora apa-apa. Tenan. Tenan. Sing jawab umpama dudu aku. Lho, njenengan njenengan apa, Pak? Lho. Hmm. Cek ojo oh takok jawaban iki, takut aku, aku lho Iya, iya. Kok jawab takok kowe ngerti kok. Ora, ora, gak, gak. Mbak aku kalah pinter karo kowe. Iya, iya. Ora, ora. Jaluk takok jawabane opo lho? Iya, iya, Le. Bocah rupane kaya cok bakal kok. Nyekmu lho. Oh, Nye, kalau terbang itu berbentuk bundar. Tapi kalau kalau banyak berwarna putih. Jelas to banyak. Kalau malam bisa dibuat lilin. Tapi kalau tinggi dia berwarna hitam kemerah-merahan jawabannya apa? hmm ampun angkat tangan Bukan usah dijawab ini pun bener <laughs> Kak usah bener ini loh sekti ini gue si rasa dijawab ini gak usah ya kalau sih. terbang berbentuk bundar kau ngerti terbang pura ya dung dung tong dung tong dung dung, toh, dung, -dung, toh, dung tong oh, terbangan kau terbang. bentuk api bundar ya ya nek banyak berwarna putih ngerti banyak pura ya ya sing ngak ngak warnanya apa putih putih tau ya ya kalau malam bisa dibuat lilin lilin kau asalnya sokopo malam malam, malam tau kalau tinggi berwarna hitam kemerah merahan apa tinggi ngerti pura Sekarang bokong buatel kabeh. Rupane ya? apa? Abang, terus karo ireng irengan toh, ireng ireng mboten usah dijawab, Pak. pertanyaan nopo wi ngene lo ngene lo sing hubungan hubungane karo seni, ah, saiki sing hubungan hubungane karo seni, sinden, seso-eso, medon, sokokininai, adus, nek adus, sing dikosok muter berawe, ngaw ngaw, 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 ayo ngaw, ngaw, kendile lho awas ora ngaw, Salah, salah. Sikile. Salah. anu anune salah alah ra sinden nek sesuk adus sing dikocoki apane sik jawabane opo alah wis meneng lak tabuk mlonyah wingo malah aku ora pak minta alah ra isa wak ngene to yo anune salah ya terus katok katok sampean katok nyapo lo mikir sinden adus ndek gele penak lo kok isa pikirannya mesum tekan eh, sinjan adus bareng ini kaya kendil pak apa? kebak kecangking Keba. kecang, kebak kok <tuk> rumah sam <tuk> beda ada nah dik beda ada nah lopo bumi ini lho bah itu kan orang-orang ada baju, nak wadi, nak watu ah wis umum pak ngerti niku isi bumi ini lopo watu kalah kalah Liru. minyak kalah Katok. Mayit. Kalah. Kalah. Terus isine bumi niku napa? Anjing laut kok tawap, dalange beda kowe kaya ini Isine bumi niku tangkleten jenengan. Takone Pak, tengkul Pak. Apa, apa? Isine bumi apa, Dik? Sopo sing ngerti wong aku yurung tahu mati. so neus aku mati tak SMS goblok lo Eh, moga-moga ndang mati. <tuk> mangsa Mangsane. Mbulan bobote pirang kilo? Raisa, nyapu tidak ngurusin bulan buk dagi ya kenal? Ilmiah loh niki, ilmiah, Pak. Bulan bobote pinter. Raisa, mana? Medun ya, terus. Kon, kon jawab Andi aja jelek. Kau nco Bulan bobote pira. songo salah, rongkil setengah salah, sak bobote kendil salah. Bulan bobote pira. petang kuintal punjul rong on. Ora percaya so. we, ora percaya. Munggah rono timbangan. Hei, saya kira aku ganti tekon. Sampai ngerti wayang? Ngertas, ngerti Wayang semene kayak giseng huruf e mengopo. Perku dara. Bura mengomblungo. Janaka. Oh, salah. Gadot kaca. Sengkunia. Bagong. Eh salah. Semar. Terus ndak iso. Lain apa pak? lek sing nganggo jeneng wayang semene kae ning nganggo mingkem ayo skuterem terus pake skuterem skuterem Pak terus meneh sapa gadet koco gadet koco menga wi menga skuterem Pak liyane ra enek wis ora iso neh saiki num num mane Prabu Kresna ki sapa njajal Narayana tenan lha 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 Narayana. Salah. Lah sinten? Jarwo. <tis> oh iso iki lho. Kon nembang sinden iki jelas nembang aja. Alah, kon nembang malah. Kon nembang jajal, kon nembang. Beser, Nebit. Pak. Pit nembang opo, Pit? Tem Tembangin apa toh? Jarwo muda muda nesang Prabu Kresno. Oh iya, dek. Heeh, <tis> Heh Dik nom-nomane anu Krisna Jarwo bae. Lah Werkudoro kaleh Gatotkaca tuwek ndi? Ya duwek Werkudoro to, Ndang. Ah, ngawur, ngawur sampean tuwek Gatotkaca, eh, tuwek Werkudoro, Mas. Kowe Gatotkaca, kok iso piye? Gatotkaca gaene saka lulang sapi Werkudoro lulang pedet to, e. Wo. Wocluk, kowe nah. Gatotkaca. Ora iso kowe. Alah-alah, bedhean karo aku lemaro leminggat gara-gara bedhean karo aku. Tekan sakene ra muleh kok. Suling unine piye? Ya tulit. Ah salah. Tululilululit. Salah. Lah unine suling, swarane suling. Unine suling ku mung. Lah kok iso? Gambang suling kumandang swara suling, kumandang swarane. Tula tulit kepenak unine. U -u -u unine mung. <tuh> oh iya, jangkrik muda-muda ning Sang Prabu Krisna. Telek, telek. <tuh> <laughs> lagi roh aku ternyata jarwai kalai karumung uh. Sampaikan ini Yosri Koyoso seneng aneh ah, Betul mas Mas Andi, mas Yudha